Anak-anakku kabeh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi tolong Anda dari pintu ekosofi itu mengkreatifi pikiran Anda sedemikian rupa sehingga Anda punya rencana-rencana masa depan, termasuk penelitian, termasuk apa, kreativitas membuat apa dengan perspektif kesadaran ekosofi, ngono ya, Rek, ya. Jadi ono gunane rektormu jenenge Pak Eko itu karena memang di era Pak Eko inilah lahir kesadaran ekosofi, kan gitu. Nek Suko sing dadi rektor gak cocok, ono kesadaran Suko Sofi. Nek Suko Lilo akeh, nek Suko Sofi angel ya. Lah, ngono ya. Oke, yang ketiga terakhir ya. Dari sini nanti kita diskusi berikutnya. Nanti saya mohon Pak Rektor merespon semuanya. Yang ketiga tadi ya, Mas, ya. Yang ketiga. Kalau Anda mempelajari, entah lengkap apa tidak, bahannya valid apa tidak, pokoknya Anda membayangkan Mojopahit, sebelumnya Singosari, terus nanti sampai Kalingga, sampai zaman Borobudur, sampai Erlangga, sampai Sailendra segala macam ya. Terus sampai Mataram, sampai apa, Demak, Pajang, Mataram, sampai perjanjian Giyanti Jogja, Solo dan seterusnya sampai sekarang gitu ya. Itu saya tanya sama Anda. Kalau Anda pakai prosentase, kalau ngomong kemaritiman, itu prosentase fungsi laut dibanding fungsi sungai itu berapa persen? Kira-kira, enggak usah persis. Kalau menurut saya dengan literasi yang sangat sedikit, presentasi laut dan sungai itu laut 80, sungai 20. Laut 80, sungai 20. Bisa nggak Anda logikakan, Anda rasionalisasikan? Kenapa kok laut itu ada presentasi 80%? Karena miturut cerita Kerajaan Majapahit dan Sriwijaya itu sempat menguasai 1/3 dunia, dan 1/3 dunia itu perjalanan tidak mungkin dari sungai-sungai yang kecil. Saya tanya, sekarang kan nek awakmu nang Mojokerto nganggo apa, Rek? Bis, motor, motor. Zaman Mojopahit itu nek kate lunga nganggo apa, Rek? Transportasi utama itu darat apa sungai? Sungai, darat, darat. Loh, sing nek darat numpak apa? Kuda. Sing duwe jaran iku anggitmu wong pira? Sedikit, Pak. Lah iya, sing duwe jaran iku satria-satria tok, pejabat-pejabat keraton tok. Nek wong biasa gak duwe jaran, duwene gudel karo pedet ya, kira-kira ngono ya. Ya, jadi dulu itu di zaman Mojopahit transportasi utama domestik atau dalam negeri adalah sungai. Jadi sebelum Anda ngurusi laut, sinau sik ndek kali. Jadi kalau sekarang sungai itu rusak, sing tanggung jawab arek PPNS. Nggih ta mboten? Sing tanggung jawab, sing kudune paling prihatin dan paling sedih, kemudian melakukan perbaikan-perbaikan, kemudian melakukan apa ya, rekomendasi-rekomendasi kepada pemerintah yang terlibat di situ adalah teman-teman dari PPNS. Lah ngono sih, Rek. Loh, karena dulu transportasi utama itu ya sungai. Mulai tadi ada Sikra milir sang kethek sinangga bajul. Itu cerita tentang Joko Tingkir atau Mas Karebet itu perjalanannya selalu pakai gethek. Gethek itu adalah perahu yang rakit, perahu bambu rakit, rakit ya. Nah, waktu itu rakitnya disangga oleh 40 buaya. Apa kesan Anda? Sinonggo apa? Piye piye? 40 kan kawan dosa kang jageni. Jadi getheke Mas Karebet itu dijogo karo bajul 40. Apa kesimpulan Anda, refleksi Anda? Luar biasa. Eh? Luar biasa. Loh, ojo ngomong itu ndak ilmiah luar biasa, itu lak wong gumunan. Apa? Apa artinya? Gini aja. Iku berarti Joko Tingkir musuhe bajul ta duduk? Bukan. Berarti ada kerjasama yang harmonis antara manusia dengan hewan buaya. Dengan buaya kan gitu. Saiki nek bajul lah, nek kok pateni to? Kepethuk apa kepengin mateni ngono ya. Aku biyen tau ngingu bedes, rek. Aku duwe jaran, sapi, kebo, wedhus, duwe kabeh, aku angon. Dan salah satu yang saya pelihara adalah Sarimin karo Saritem. Sarimin iku bedes lanang, Sariteme bedes wedok. Aku bal-balan musuh Podoroto nek gak salah, Mojokerto. Mulai iku dadak bedesku iku wis guwetien, wis luka parah, terus mate. Dadi tak tinggal iku ana sing bandem. Dadi wong Jawa iku saiki kok senengane kok mateni to. Ana tikus dipateni, cecok dipateni, semut dipateni. Lah ngono sih. Bedes dipateni. Gitu loh. Jadi kita itu sudah awakmu epel dayoe teko apal? Apal ta garek? Dayoe kloso klosone bedah tambalen jadah jadahe mambu kakno asu asune mati buangan kali. Buang ning kali kaline banjir cantelno pinggir pinggire santer. Pinggire santer, terus centelno pager. Itu, Pak, itu kan pelajaran luar biasa mengenai dismanajemen loh. Nek ono dayoh terus kok beberno kloso jek oke. Klosone bedah ternyata, terus kok tambal nganggo jadah. Jadah ketan kelet iku lho. Dadi celonone tas sarunge dayome iku kelet nang ketan, lengket ya ta gak? Itu kan dismanajemen toh. Goblok, ono duwe dayoh kok klosone bedah, kudune ganti kloso ta diapakno ta ya apa malah ditambal jadah. Itu kan sak goblok-goblok wong, kloso bedah kok ditambal nganggo jadah. Itu pelajaran mengenai jangan keliru loh kamu ngurus Indonesia. Wakil saiki kloso-kloso bedah di Indonesia ditambal nganggo jadah, ya ta gak? Ya, kalau Anda punya asosiasi intelektual ya. Terus jadahe ternyata nek kon medayo terus klosone bedah tuan rumahmu terus ditambal jadah, terus kamu ngelunggui jadah mambu, kon muring-muring tak gak karo tuan rumahmu, eh? Jadi itu potensi konflik antar manusia, mergo iku duyu gak iso, ya ta gak? Ya ta? Gak isa lo, jadah mambu kok digawe nambal kloso. Terus mari ngono, mari awakmu gelut musuh daya, akhirnya kok buak toh jadah iku dipakakno asu. Kon iku gak paham asu ta? Nggih, endi ana asu gelem mangan jadah, apa meneh mambu? Ana ta asu mangan jadah? Arek-arek iku anjene dobol lho wong. Jadi sudahlah konflik antar manusia, setelah itu konflik sama binatang toh, ya toh? Jadi ekosistemnya rusak, konflik sama binatang. Wong ana asu kok dipakani jadah mambu, akhirnya asune mati, ya ta gak? Toh? Wis asu mati, terus keputusane dibuak ndek kali. Jadi kamu merusak ekosistem tuh enggak? Merusak ekologi toh. Jadi mari ngerusak antara menungso, terus ngerusak kewan, mari ngono ngerusak lingkungan hidup. Wong kali kok dileboni batang asu lak ngono. Itu ndak ada selama ini yang mikir bahwa itu pelajaran luar biasa mengenai ekologi, ekosistem, dan ekosofi. Betul enggak, Dik? Luar biasa itu. Mek ngono tok lho, mek arek desa dayoe teko mek ngono tok. Padahal itu disertasi itu. Itu muatannya disertasi para dokter seharusnya itu. Terus jadi itu dismanajemen kenegaraan itu menghasilkan destruksi-destruksi. Pertama pertentangan antar manusia, kedua manusia bertentangan dengan binatang, kemudian bertentangan dengan alam dan lingkungan hidup, dengan sungai, dengan air, ya toh? Terus, nah itu kan sangat jelas ya, teman-teman sekalian. Ngerti ya, Dek ya? Jadi kenapa saya menanyakan berarti ke Anda itu supaya Anda di PPNS ini landasan pikiran Anda jelas, perspektif. Skala berpikir Anda jelas, hulu hilirnya Anda itu jelas. Nek hulu sungai di mana? Gunung. Hilirnya sungai, muaranya laut toh. Nah, sekarang ono ta gak segoro nek gak kali dalam urusannya dengan manusia? Kan begitu. Terus aku takon nek sing rodok dukur ya. Pak Yai, di surga itu sing disebut Allah segoro ta kali? Ayo, nyuwun sewu, nyuwun sewu. Nyilih, mam, mikro. Di surga Allah menggambarkan surga itu loro, rek. Kebon utawa taman karo kali, kita mboten. Ya. Napa, Pak Yai? Tajri min tahtihal anhar. Tajri min tahtihal anharu khalidin khalidina fiha. Jadi di swarga meneh-meneh iki sing akeh iku kali. Mulane mulai saiki kon sregepo bluron ndek kali lah ngono ya. Cek mlebu swarga, ngono lho ya. Kira-kira ngono ya. Dan itu serius, Rek, serius, Rek. Tidak ada tajri min tahtihal abharu, tidak ada yang ada anharu khalidina fiha abada. Jadi gambaran mengenai surga aja sudah sangat jelas Allah menyebut sungai. Nomor dua adnun, jannatun itu artinya taman. Jadi makanya tadi kita ngobrol sama teman-teman dari maknya tadi, ini loh, Rek, kon nek menene kon dadi wali kota, konsepmu itu adalah kota dalam taman, bukan taman dalam kota. Ya. Jadi konsepnya ku nggawe taman sih, kayak swarga sih, ndek jero swarga kait wong gawe omah. Jadi Pak Eko, di zaman Mojopahit seperti itu. Tapi ketika Mataram terbalik. Jadi kalau sampean ke Jogja, ke desa-desa di Bantul, dalan iku melok omah. Tapi nek di Jawa Timur, omah melok dalan. Jadi nggawe dalan sik, tatanan sosial dulu, baru rumah. Manusia menyesuaikan diri dengan tatanan sosial. Kalau di Mataram gak, omah sik sak karep-karepe kok kait dalane menyesuaikan ngene-ngene, Pak. Bener ndi nek menurut apa, Mas? Bagus, lebih bagus mana, Mojopahit apa Mataram? Mojopahit. Nah, ya. Jadi tatanan sosial dulu baru individu menyesuaikan gitu kan. Jadi kan kayak wong donga lho, Rek. Kon ndongakno wong akeh sik kait ndonga gawe awakmu, ya ta gak? Jadi makanya bismillahirrahmanirrahim itu artinya terbalik selama ini menurut cara berpikir ini tadi, Pak Yai. Selama ini bismillahirrahmanirrahim terjemahannya, Pak, dengan nama Allah yang Maaf, lagi Bapak Yai. Yang jelas, Mas. Ojo, Mas. Yang maha, ngono, Mas. Yang maha pengasih lagi maha penyayang. Oke. Bedanya pengasih karo penyayang apa ya? Kira-kira. Ngene, nek menurut kesanmu sing personal itu pengasih apa penyayang? Pengasih. Nek sing sosial pengasih apa penyayang? Penyayang. Dhisik endi, penyayang ta pengasih? Harusnya penyayang. Jadi dengan nama Allah yang maha penyayang dan pengasih, cetha ya, Mak? Formasi berpikirnya cetha ya. Jadi aku gak nyalahno ulama-ulama karo penafsir ya gak. Tapi luwih cocok iku toh. Jadi Rohman iku nek wong Jawa gampang, Pak. Rohman iku cangkemmu mangap ta mingkem? Bismillahirrahman mangap berarti ombo. Ya toh? Jenenge mangap ya rono-rono ya. Nek Rohim mingkem berarti menjero. Jadi Rohman itu adalah kasih sayang sosial, Rohim kasih sayang individual. Atau kalau pakai ilmu alam, Rohman itu kasih sayang yang meluas, kalau Rohim itu kasih sayang yang mendalam. Dan yang mendalam itu satu garis dengan yang meninggi, ya gak, Mas? Nek jero karo dukur kan satu garis, Mas, gitu kan gitu. Jadi sederhana toh, Mas. Jadi selama ini Bismillahirrahmanirrahim menurut awakmu kewalik ta gak terjemahane? Nggih. Kewalik ya. Itu aku loh, dek sing ngomong gil. Eh? Lah iya. Kualik di mana-mana, Pak, gak usah agama, gak usah ilmu dukur-dukur, pokoknya kan kudu mengutamakan orang lain dulu, kebersamaan dulu, baru individu kita, ya ta gak ngono sih? Jadi kan sing luwih penting kan jamaah timbangane salat ijen-ijen kan ngono. Mulane nek sembahyang jamaah oleh 27 ganjaran, nek sembahyang dhewe oleh situ lah ngono sih. Itu kan semua nilai apapun dari agama maupun dari kearifan budaya. Itu menyimpulkan bahwa kebersamaan itu lebih penting daripada individualitas. Makanya ma'iyah itu adalah awakmu bareng-bareng, gak mek bareng di antara kalian, tapi ya bareng Allah bareng. Makanya kesadaran ekosofi itu berasal dari ma'iyah gitu loh. Ya, ekosofi. Jadi gak iso kon ya apa kon kate pisah teko Allah? Ya apa carane? Nek bojomu iso kok pegat. Ya toh, kon kon iso gak milih Prabowo, milih Jokowi sakarepmu gitu ya. Tapi nek kon pisah karo Allah, kon melayu nang ndi kon? Minggat nang ndi kon? Eh? Nek awakmu gelut musuh Allah, konflik sama Allah, minggat nang ndi kon? Ngungsi nang ndi kon? Ya tak gak? Dan Allah mengatakan, barang siapa tidak setuju terhadap ketetapanku, aku persilahkan pindah ke bumi yang lain. Bongko ta gak kon ya? Kate nang ndi kon? Kate nguwot ta kon kok kene nang Mars kono nguwot apa ya? Jadi tidak ada satu serpih ruang yang tidak ekosofis, betul enggak, Mas? Tidak ada satu titik, tidak ada satu garis, tidak ada satu petak, tidak ada satu apapun, tidak ada peristiwa, tidak ada ruang, tidak ada waktu yang tidak terkait dengan kuasa Allah. Betul enggak? Nah, kalau bisa PPNS masih duduk Universitas Muhammadiyah TNU rek, ya, tapi iki dari ITS, anak ITS ini ya. Tapi tetap kalau bisa itu tiap hari kan nggak perlu diresmikan, Pak. Tapi pokoknya selalu ada aspirasi mengenai kesadaran ekosofisme itu. Sembarang itu ya mek ikut tok. Nek gak ya semesti mencelat kon, gelem gak gelem. Nah, kita itu untuk supaya kita selamat sebagai bangsa, nggak perlu hancur dulu gitu loh maksud saya. Itu yang saya sebut tadi, dari Borobudur ke Taj Mahal itu curam karena harus berjuang penemuan dari Thomas Alva Edison sampai Einstein sampai Tesla sampai sopo itu ya, sampai Ibnu Sina, Al Farabi, terus sopo meneh, itu kan perjuangannya curam. Tapi untuk sudah jaya sampai ke surga itu gak perlu mudun. Jadi kita itu mbok ndak usah hancur dulu untuk jaya gitu loh. Ndak usah husnul khotimah, husnul hayat saja gitu ya. Nek husnul khotimah aku kudu modar sik lagi insaf lah ngono. Kon wis lara sipilis sik kae insaf gak nang Dolly lah ngono. Mbok gak usah ngenteni, mbok saiki ae gitu loh. Itu sama dengan CSR, Pak. CSR itu nek wis badi terus dijupuk didik dikekno wong lah ngono. Nek aku gak, sejak awal itu sudah CSR. Sejak awal itu bareng-bareng masyarakat di mana kamu mendirikan perusahaan. Sejak awal. Itu set up awal, itu akidah awal, bukan efek dari labamu, enggak. Dan saya itu kapan disenggol sama perusahaan tak gituin semua. Yang batu bara di Kalimantan, yang pabrik semen di Jawa Tengah, semua tak gituin. Jadi sebelum dia mikir pabrik semen, kon wis kudu ngewangi rakyat. Kon wis kudu gawe saluran air, kon kudu ngewangi sawahe sak piturute gitu. Jadi CSR itu gak mergo badi terus kon berbaik hati ngekei, gak. Sejak awal kalian itu kan tidak bisa tidak menjadi, jadi itu namanya wirausaha. Wirausaha itu mikir itu aku iso apa, Pak? Mikirnya apa sing kira-kira dibutuhno bareng-bareng. Itu yang saya usahakan. Itu namanya wirausaha. Jadi bukan saya bisa apa, saya ingin badi berapa, enggak. Nomor satu adalah awak dhewe bareng-bareng iso apa yang bisa kita kerjasamakan untuk apa. Badi ini badi bareng gitu loh. Sejak awal, tidak setelah badi terus saya bersodakoh, enggak gitu. Ini ya, Dek, ya.